Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi maqalah as-satisatu kang kaping 6. Iku kala dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya utawi dunya iku daruman panggonane wong utawa omahe wong ladaro kang ora ana omah iku maujud lahu kedue man li zawaliha krana bakal ilange dunya wa maluman lan bandane wong lamala kang ora ana bondo iku maujud lahu kedue man kadzalika kaya mengkono-mengkono zawal walahalan iku tetep kedue dunya walahalan iku tetep kedue ad-dunya yajma'u ngumpulaken walahalan tetep kedue dunia ya jema'u ngumpulaken sapa man wong la akla kang ora duweni akal iku maujud lahu kedue man akilun kang sempurna utawa kamilun kang sempurna wa yastaghilu lan ketungkul bi syahwatiha kelawan syahwate dunia sapa man wong la fahma kang ora ana kefahaman iku maujud lahu kedue man wa alaiha lan ing atase dunya yahzanu susah sapa man la ilma kang ora ana ilmu iku maujud lahu kedue man walahalan maring dunya yahsudu hasud sapa man wong la lubba kang ora ana ati ingkang bersih iku maujud lahu kedue man walub utawi kang aran lubbu huwa ya al-lub iku al-aqlu akal al-munawwaru kang den pancari binuril qudsi kelawan nur kesucian as-safi kang bersih min kusyuril awhami saking piro-piro kulite piro-piro penyipta. Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya daruman la darolah. Dunya iku omahe wong sing ora duwe omah, bandane wong wa maluman la malalah, bandane wong sing ora duwe bondo. Niki nek kula jenengan angen-angen nggih leres. Kula jenengan bangun omah saiki dibangun kaya-kaya aku sing duwe dilungkas sing duwe anak sing duwe putu. Dadi awake niki ya donya niki ya nggone wong sing ora duwe donya, bondone wong sing ora duwe bondo. Kenging napa sak pira akeh bondo sing kula jenengan kumpulne, sak pira apike omah sing kita bangun tetep bakal ditinggalne. Mulane jere sapa jere Mas Kaji kae piye? Apa urip ning alam dunya niku mung gentenan ngono jare. Piye? Gentenan. Omah sing kita nggoni niku bekas omahe bapak, bekas omahe mbah. Terus tekan kita dilungkas bakal dinggoni anak. Anak ninggal diganti putu yo ngono, terus ngono. Kita akan menjadi cerita di masa depan. Aku biyen duwe mbah jenenge Toha, aku duwe mbah jenenge Taib, ya mung cerita. Mulane tugas kita ngeten iki mung ngapik-ngapiki cerita, ngapik-ngapiki lakon supaya anak putu kita iso nyeritakno kaapiane kita. Allahumma amin. Aja sampai anak putu kita niku nyeritake aku duwe mbah medhite sak mayang kawis ngisin-ngisini wong. Ad-dunya daruman la darolah. Dunya iku omahe wong sing asline ora duwe omah krana bakal ilang. Wa maluman la malalah lan bandane wong sing ora duwe bondo perkara bondo sing kita kumpulne ya bakal ilang. Walaha yajma'un la man la aklalah. Sing gelem ngumpulne bondo nemen-nemen niku ya wong sing ora duwe akal. Wong sing duwe akal sing sempurna ngerti iki bondo tak kumpulno tok ora ana manfaate. Halale dadi hisab, harame dadi azab. Mongko wong niku wedi ngumpulne bondo donya kejaba enten manfaate. Mangke manfaate karo Kanjeng Nabi dijelasno teng wingking. Iki nggo ngeden-ngedeni dhisik engko masa langsung do manfaate ya ora. Wa yastaghilu bi syahwatiha la man la fahmalahu. Ora sibuk seweneng donya kejaba wong sing ora paham. Tiyang ingkang mboten paham niku suweneng karo donya. Sampai ana wong guyang-guyu dhewe ya perkara seneng donya. Donya niku ora kudu bondo.
Wong wedok niku ya donya, omah niku ya donya, mobil niku ya donya. Sampai ana wong guyu perkara ora dikarepi cah wedok ya ana. Ana bento perkara pingin gawe omah sampai angen-angen sing bangun kok tangga terus yo aku sok apaan sampai celeleng-celeleng ngoten niku. Lah ngoten niku perkara apa? Saking seneng donya ngoten niku perkara dhek ora memahami nek donya niku bakal ditinggalno. Wa 'alaiha yahzanu man la ilma lahu. Ning alam donya niki ora ngarah susah donya, ora ngarah susah urusan donya kejaba wong sing ora duwe ilmu. Jadi kok ana wong disusahno donya niku perkara dhewe mboten gadah napa ilmu. Janji kula jenengan gadah ilmu. Kula jenengan sadar donya wae mung sedelok. Donya wae mung sedelok. Soale teng donya niki mesti dicoba. Kadang duwe angel anak nurut. Ya wis pasti anakmu ae rasa angel. Ora sah iling-iling anake ora sah iling-iling angele golek bondo donya, tapi iling-iling alhamdulillah urip kaya ngene zaman kaya ngene kok anak ijek nurut apik. Kadang anake nurut angel golek donya. Kadang gampang golek donya. Loro-loronen kok anake nakal, loro-loronen. Ya wis iling-iling gampange golek, sing penting iso ngono wae. Aja diling-iling lara ning engko mundak ngresula. Wis, dadi wong kok susah urusan donya niku sebab kurang ilmu. Walaha yahsudu man la lubbalahu. Tiang iri terhadap urusan donya mboten enten ingkang iri kejaba wong sing ora duwe ati sing jernih. Janji ati kula jenengan bening, janji ati kula jenengan jernih, kula jenengan dikeki donya kaya apa wong liya, awake ora ngarah duwe sifat napa iri. Perkara donya niku dum-dumane Gusti Allah. Pun. Wa ilaiha lan maring dunya yasalu maku ayat habu tegese lumaku sapa man wong la yaknina kang ora ana keyakinan iku maujud lahu maring dunya, lahu maring man. Man tegese wong la tumakninata kang ora ana anteng iku maujud li qalbihi maring atine man. Tidak mengejar dunia mati-matian kecuali orang yang tidak punya keyakinan tentang sirnanya dunia dan abadinya akhirat. Ngeten iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Sing dawuh Kanjeng Nabi. Tapi sing nglakoni dawuh ngeten iki kira-kira pirang persen saka umate Kanjeng Nabi? Cara wong sing nguber donya karo nguber akhirat ngoten niku kathah sing pundi? Aja suudzon sampeyan. Ya ketok ae muga-muga wong kuwi ketoke nguber donya tapi muga-muga nguber akhirat. Pancen wong nek atine elek niku ya suudzon wae kon husnudzon ora iso. Lho Kanjeng Nabi niku nate nalikane teng masjid kalih para sahabat ana bocah enom gagah nggawa peralatan kebun. Terus mlaku ana sahabat komentar, awak gagahe ngono kok dienggo ning kebun, ora dienggo duha, ora dienggo jihad. Jere Kanjeng Nabi la takul kadzalik, kowe aja muni ngono. Nyambut gawene metu saka omah. Nek krana ning omahe ana bocah cilik sing kudu dimaisai iku ya sabilillah. Nek dhek duwe wong tuwa nini-nini sing kudu dadi rumatane dhek metu krana kepingin mulyakno wong tuwane ya iku sabilillah. Terus mbok anggap wong sing metu ngoten niku terus nggih model iki gaduh kabeh wong kadang-kadang. Ya Allah, makane ndonga, ya Allah, didiklah hati kami untuk punya empati, didiklah mata kami untuk tidak selalu meremehkan orang lain. Kadang ati sombong, meripat ngremehna wong liya. Niku ati sing suudzon. Niki dawuh. Ruwiyaten riwayataken napa ana hustune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ingkana lamun tono sapa man iku kharaja metu sapa man yas'a halilumaku sapa man, maksude mlaku golek donya ala waladihi ing atase anake man sigharon hale kang cilik. Fahuwa mongko utahe man iku fi sabilillah ing dalem sabilillah.
nek pancen wong iku mlaku metu golek donya melarat ing ngatasé anake sing jek cilik-cilik iki nek aku ora nyambut gawe kok anakku cilik-cilik iki ora kopen, anakku ora dadi generasi sing kuat, anakku ngiler, anakku bencereten gizi buruk sak piturute. Nek mlakune perkara golekno maisyah anake, pendidikan anake, mongko metune saka omah ku ya sabilillah. Wis mulai rada ayem wong-wong ya ora sida la aklalahu ora sida. Lah makane pangapunten kula jenengan nek medal saka griya nyambut gawe niyato ibadah. Engko ora gathuk kabeh. Niyatono napa? Ibadah. Engko ora gathuk kabeh. Nek duwe bocah cilik metune perkara jek bandani bocah metune iku perkara sabilillah. Wa ing kana lamun tono sapa man iku kharaja metu sapa man yas'ahale lumaku sapa man ala abawai ing atase ngurmat wong tuwa loro syaikhaini kang tuwa-tuwa karone kabira ini kang tuwa karone fahuwa mongko utahe man iku fi sabilillah ing dalem sabilillah. Sapa wong metune saka omah pados maisah golek bondo donya tujuane kangge ngrumat wong tuwa lorone, tujuane kanggo bekti ning wong tuwa lorone sing wis tuwa-tuwa karanten amudain. Nek ana wong tuwa loro kok wis mboten saged nyambut damel niku dados tanggung jawabe anak lanang, dados tanggung jawabe anak lanang. Anak lanang sing paling berhak ngrumat anak lanang sing barep. Kok anak lanang sing barep ketoke kok kaboten tanggung jawab ya anak lanang sing nomor loro. Sampai kabeh anak lanang duwe tanggung jawab ngrumat wong tuwa sing sampun sepuh. Tapi nek teng Jawa niki rada kuwalik. Nek teng Jawa niki tambah sing ngrumat wong tuwa niku tambah anak wedok. Mbah piye kok dalem? Nggih. Sampai kula niku dereng gadah anak wedok niku lah sok ben sing ngrumat ya anak lanang. Aku maca kitab sing ngrumat anak lanang. Masa orang duwe anak wedok ya bakal duwe mantu wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane mislu hadzil unsayain bagiane anak lanang niku 2 kali lipat bagiane wedok karena dalam tata wirasah bab amuden niku ngrumat wong tua loro niku tanggung jawab anak lanang. Lah ning kene sing ngrumat adikmu wedok kok kowe tambah njaluk bagian dobel niku piye? Nate enten tiyang geger ngoten niku. Teng pondok. Masya Allah nyuwun njaluk warisan sing lanang rak solih-solih. Sing lanang niku napa? Solih-solih, ngetokno hadis, ngetokno ayat mislu hadzil unsayain. Terus tenggen kula warisane piro? Kok sampai geger lho warisane piro? Lah wong dhuwit 100 juta 200 juta mbok rewangi geger karo dulur. Wis to sing penting rukun, rasa dihitung piye-piye sing penting rukun kula ngoten. Warisane jebule 10 miliar. Ya wis nek tak hitung 10 miliar. Nek 10 miliar masuk taib lah ya geger kok. Wong 10 miliar. Jebule kula hitungke niki njaluk hitungan agama napa njaluk hitungan dunya? Hak waris agama apa hak waris negara? Nyuwun hak waris agama. Ya wis berarti bagiane anak lanang separone bagiane anak wedok. Lah terus pun ridho sedaya nggih. Sing ngrumat niki sing anake wedok perembik-perembik. Diluk mawon napa agama niku ngoten niku Pak Yai. Lah pripun? Lah sing ngrumat kula kok tambah kula angsale sekedhik piyambak. Lah sampean wong tuwa niki malek sampean mbok rumat pirang tahun, Mbak? 16 tahun kalih kula niku 16 tahun. Dulur niku namung tilik-tilik. Kadang 3 wulan pisan terus mantune sing wedok nggawa balsem geliga diusar-usarno ngoten niku kadang-kadang. Mulane kadang modal balsem geliga oleh warisan 3 miliar yo ngono kuwi. Perkara tok licik dhek iku. Tak kandhani ya wis 16 tahun iki dihitung gak apa-apa Mbak. Separone ora apa-apa, tapi dihitung 16 tahun ragate mangan sedina suwengi ping pira? Ping 3. Ya wis iku mbok bejaji. Nggone Mbak Sur Balen iki paling murah 7.000. Lah nek ping 3 ya 21, iku pecel lho. Lah mbok ingoni
Pecel karo tempe loro 7.000 lho ya. Ya wis, kadang-kadang nggih iwak pitik payahe wong sering iwak-iwakan. Ya wis, berarti nganggo ukurane warunge sapa? Ya wis, warung iwak pitik berarti sak porsi 20.000. Paling sithik 20. Ya wis 20 ping 3 swidak. Ya wis swidak ping 16 tahun hitung. Mikir dulure lanang niki. Mikir dulure lanang. Bar swidak 1000 ping 16 tahun sabune sampune wis bejaji londre. Londre kuwi lumrahe wong umbah-umbahe mendina apa 3 dina pisan. Ya wis 3 dina pisan pakaiane berarti nek 3 dina pisan sing dienggo pakaian 6. Sak klambine, sak sarunge. Lah iku nek mara tuwa loro lanang karo wedok, wong tuwa loro berarti 12. Klambi 12 iku nek sak kilo berarti iki 4.000. Lah wis. Makane tahu 350 juta satu orang. Satu orang 350 juta setahun. Selama setahun. 16 tahun. 16 tahun. Berarti nek wong loro berarti 700 juta wi lagi mangane tok. Lah urung londrene. Nek sak miliar. Ah, kudune ngono, ora sak penake pas saleh 3 wulan pisan nggo balsem geliga terus njaluk warisan ora iso, ora iso. Mulane sapa wong metu saka omahe namung pengin bekti ning wong tuwa lorone gak ngrepoti wong liya, oh iku mergawene perkara sabilillah. Jangan anggap orang yang keluar mencari dunia itu hubud dunia. Ana wong, Pak, senengane ngrepoti wong, rokok yang njaluk dulur, sarapan kadang yang njaluk Pak D, Pak Lek ngoten niku. Nek ngresuk wis ning warung rokokan, Pak. Metu nggo dik 10.000. Tanggane nggo pajero liwat delok to, wong tumpakane pajero kedang kelan golek donya. Awake ning kene rokokan penake. Padahal sing tumpakane pajero ku yo mikir piye carane ngekeki penggawean wong nganggur-nganggur. Lah nek niate mergawe mung krana nyulungi wong niku ya sabilillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun nek ning wong metu perkara pengen ngrumat anake iku sabilillah. Nek ning wong metu golek bondo donya mung krana pengin bekti ning wong tuane ya iku sabilillah. Wa ing kana lamun ta ana sapa man iku kharaja metu sapa man iku yas'a hale. Wa ing kana lamun ta ana sapa man iku kharaja metu sapa man yas'a hale lumaku sapa man ala nafsi ngatasé awake man. Yu'ifu haling reksa sapa Yu'ifu haling reksa sapa Allah ing man ha ing dunya fahuwa mongko utahe man iku fisabilillah ing dalem sabilillah utawa langsung yu'ifu haling reksa sapa man ha ing dunya fahuwa fisabilillah. Sapa wong metu saka omah tujuane golek donya mung krana dhewe ora kepengin ngemis, duweni sifat iffah. Iffah niku siji ora ngemis, nomor loro ora mangan barang syubhat, nomor telu ora mangan barang haram, niku jenenge iffah. Aku nyambut gawe golek donya niki perkara aku ora pengin ngemis, aku ora kepengin maling, ora kepengin nganakno duwe, ora kepengin korupsi, ora pengin ngerampok. Dia kerja hanya untuk menjaga dirinya dari keharaman, yaiku sabilillah. Wa ing kana lamun ta ana sapa man iku kharaja metu sapa man yas'a halil lumaku sapa man riyaan krana pamer wa mukharatan wa mufakharatan lan ugal anggul-agulan unggul-unggulan bahwa mongko utahe man iku fi sabilis syaitani ing dalem sabilis syaiton dalane setan. Rawang liwataken ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani. Sing salah mung siji tok. Sapa wong metune saka omah golek maisyah, golek bondo donya, niate mung kepingin mameri tangga. Aku mergawe mempeng kok arep tak tuku mobil, nek wis tuku mobil kok nek ngger isuk tak tokke terus tak panasi. Ngono. Jere alasane manasi mobil padahal manasi atine tangga. Lah iku sing sabili syaiton. Tujuane aku luwih unggul timbang tanggaku, aku luwih sugih tinimbang tanggaku, aku luwih hebat timbang tanggaku, aku luwih ngono. Lah iku sing sabilis syaiton. Berarti ketoke nek delok hadise Kanjeng Nabi iki, ketoke kira-kira awake iki sabilillah apa sabilis syaiton? Sabilillah. Alhamdulillah sabilillah. Sing dadi guru kaya Pak Pra metu saka omah
niat golek ma'isyah bayaran tak terima, tapi aku nitik didik umat Gusti Allah ngoten, bermanfaat untuk orang lain. Masalah gaji kuwi bonus ngono. Aja mbok niati terus nganggo apa seragam Pemda terus delok wong-wong nek nyawang aku. Walah, wong seragam Pemda terus sepatu apa jenenge? Pantopel. Sepatu pantopel. Bismillahirrahmanirrahim. Sing dadi kiai niat noto ati, niat sabilillah. Sing dadi petani niat noto ati sabilillah. Sing dadi pedagang niat noto ati sabilillah. Sabili syaiton mung siji tok. Golek ma'isyah bondo donya, niate mung kepengin pamer, niat mung kepengin unggul-unggulan. Aku gak trimo nek disalib tanggaku ngono. Ketoke ati ngeten iki pun boten enten apa neh wong ngaji-ngaji ngeten iki kan wis janggal duwe ati ngeten iki. Niki nek wong awam ngono lumrah, nek kita ngaji bendina insyaallah wis ora duwe to ati ngoten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Saking pengine duwe omah tingkat. Omah titik ya. Nggih. Titik mat metu. Sithik-sithik kadang metu ya wis lah di sepuro, istighfar wis mari. Iki sabili syaiton iki. Kengoyonan wis rasah ngoyo-ngoyo wong donya wae. Serasah ngoyo, Mas. Isite Pertamini ngono, toko ya wis ngono wis sak isit galatu iyae. Aja ngoyo. Saking pengin omah tingkat Pak Prawi ape di tingkat 3 Pak Prawi ya Allah. Lha kuwi kengoyonan. Nek wis mbok tingkat terus dilokke tangga, walah taib saiki tokone tingkat. Terus nek dilokno wis tingkat ape piye? Mati. Iya, bar dilokne omahe tingkat dadak mati. Ya wis ngono ki donya ngono kuwi. Dianggap enteng mawon. Dunia niku dianggap napa? Enteng. Bismillahirrahmanirrahim. Matuk riyaya kok rapat duit ya husnudzon dil enggak oleh THR wis to. Enteng-enteng mawon. Tomak ora oleh Pak Yai, kula mboten tomak, optimis. Masa kok ora oleh optimis, tetep iso oleh optimis. Jenenge penyakit sithik-sithik ra apa-apa Mas. Masuk kiai kadang yang duwe ati elek ya sithik wae. Wong kok bener terus kuwi jenenge nabi. Masuk guru ya kadang-kadang salah. Ya lumrah wae wong guru salah. Sing bener terus kuwi jenenge sapa? Nabi. Kula nate delokke kanca nggih ngoten. Sampeyan kiai kok biasa to Mbah kok kleru. Lah kiai bener terus kuwi dudu kiai. Kuwi jenenge sapa? Nabi. Malaikat. Dalem? Malaikat. Nggih. Kula nate maca ngeten iki disalahne kanca di WA. Plek. Iku cara Arab ngeten niki ngeten kula biasa. Matur nuwun, mbok benerke. Lah sampean gak gelo, Mbah, sing tak geloni opo? Lah sampean kiai gede disalahke kiai cilik, justru aku matur nuwun. Itu bisa menghilangkan rasa sombongku. Lah wong ning penyakit dituduhno ki lho penyakitmu berbahaya kok tambah gelo iku piye? Bukti nek aku ikhlas iku umpama mbok salahke aku ora ngarah gelo matur nuwun. Tapi mbah nek niatmu menjatuhkan aku lah kowe sing lara aku. Lah nek aku mbok salahke aku matur nuwun, tapi nek niatmu menjatuhkan aku kuwi kudu didandani atimu. Berarti kowe ku bosok jaba jero aku. Bismillahirrahmanirrahim. Niku donya. Donya niki omahe wong sing ora duwe omah, bandane wong sing ora duwe bondo. Wong kok klumpuk-klumpuk bondo ora krana sabilillah, wong iku ora duwe akal. Wong kok sibuk seneng nyenengi donya kenemenen berarti wong iku ora paham. Wong kok disusahno perkara donya berarti wong iku ora duwe ilmu. Wong kok iri ning gone bondo donya berarti wong iku ora duwe ati sing jernih. Ngeten iki terus dibantah. Wong kok kon sabilillah terus. Ora ngono. Ternyata kita keluar dari rumah bekerja tujuannya untuk apa? Nyukupi kebutuhannya anak bojo kuwi ya termasuk sabilillah. Niat keluar dari rumah bekerja untuk memuliakan kedua orang tua kuwi ya sabilillah. Tapi pertanyaannya apa bener kowe wis mulyakno wong tuamu? Wis ngekaki apa kowe ning wong tuamu? Lho kuwi pertanyaane. Wis mbok kirimi apa gal kodo? Mboten enten. Lah ampun mboten enten. Ya kirimi donya kok alasane mboten enten. Kirimi donga, kirimi sedekah jariyah, kirimi badal umroh, kirimi badal haji, kirimi korban, sak piturute kok mboten enten dienggo alasan iku piye?
Pancen wong medhit niku ya ana ae alasane. Ono ae. Wong dikongkon apa sing bokekno wong tuwa pun mboten enten. Kok abot men kanggo wong tuwa kok abot men. Sapa wong metu tujuane krana kepengin jaga awake, ora mengin mangan barang haram, ora ngerampok, ora napa korupsi, ora maling, ora manakno dhuwit sak piturute, tujuane menjaga dirinya dari keharaman, yaiku wong berjalan di jalur sabilillah. Sing sabilis seton mung siji tok, napa golek bondo donya, mung kepengin pamer, agul-agulan, aku sing paling sugih, aku sing paling mapan, aku sing paling cukup. Wong kok tujuan golek donya ngono kuwi berarti sabilis seton. Pak Dul hati-hati nek manasi mobil aja ning ngarepe omahe tangga. Ning jero omahe lho ora apa-apa wong manasi mobil. Wong manasi mobil kok ditokno ning ngarepe tangga. Kuwi jenenge ora manasi mobil. Kuwi jenenge manasi atine tangga. Tuku. Sing guyu urung keturutan duwe mobil wis niat ngono dhewe. Aku janji. Cita-citamu apa, Lek? Cita-cita kula niku duwe mobil Innova. Terus nek isuk nyapu ngarepe omah jam 6:30 wayah wong rodok rame tak tok kowe ning ngarepe omah terus tak panasi. Lah niat manasi mobil mboten, Mas. Lah manas sapa? Manasi atine tangga. Ati kok eleke kaya ngono. Padahal urung duwe mobil. Ndae nek duwe mobil ya Allah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun ayo ditata niate. Wal maqalah utai maqalah asabiatu kang kaping 7 iku an Jabir saking sahabat Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula niku gadah kenangan sahabat Jabir. Sahabat Jabir niku sahabat sing duwe bapak jenenge Abdullah Al-Ansari. Abdullah Al-Ansari niku salah satu sahabat sing mati ninggalno anak kathah, ninggalno utang kathah. Anake sing barep jenenge sahabat Jabir ijek Joko. Duwe wong tuwa mati ninggalno utang, mati ninggalno adik. 7 to pinten nika? Cilik-cilik. Akhirnya sahabat Jabir niki salah satu sahabat sing mboten nurut Kanjeng Nabi dalam urusan bojo. Ceritane sahabat Jabir niku matur Kanjeng Nabi, kula niki mbok yo diislahne. Diislahne karo sapa Jabir? Diislahne karo tiang-tiang ingkang ngutangi bapak zaman urip. Padahal bapak niku kapundhut keranten perang belani jenengan. Niki kula ditagih mawon, pikiran kula niku ruwet. Dadi kawit biyen ya ana wong ditagih wong niku pikirane ruwet. Kok ana wong ndang urip mung ditagihi wong ngoten niku ya pikirane ruwet. Cuma zaman biyen entene Kanjeng Nabi. Akhire ya wis sapa wae catet jenenge diklumpukne. Dikumpulne diislahno karo Kanjeng Nabi wis ngene. Sahabat Jabir iki tinggalane Abdullah Al-Ansari iki duwe kebun kurma sakmene. Sampeyan meken sakwise mek anggepen utange Abdullah lunas ya. Sahabat-sahabat sing ngutangi nggih boten Kanjeng Nabi, wong kebun namung sak monten nggih boten cukup. Wong ngutangi sak menten boten Kanjeng Nabi boten, pokok sak lunas-lunase kula tagih tengene sahabat Jabir ngono. Sahabat Jabir niki susah pripun Kanjeng Nabi wis. Iki kira-kira kurma mungkin panene sok apan. Diantawise seminggu malih Kanjeng Nabi. Ya wis Kanjeng Nabi niku ngumeti kurma. Ngumeti. Wis ngene. Panenen dhewe klumpukno wong-wong timbali siji-siji, utange pira timbang, utange pira timbang, utange pira timbang. Nggih Kanjeng Nabi ngono. Akhirnya dipanen piyambak, ditimbali nomor siji sakmene, nomor siji sakmene, nomor siji sakmene. Kurma itu barokah diumeti Kanjeng Nabi sampai utangnya lunas. Kurma ini kaya urung kalong. Niku barokah sahabat Jabir. Mulane sapa wong anak kok ditinggali utang karo wong tuwa, Fatihana sahabat Jabir, Fatihai sahabat Jabir. Muga-muga Gusti Allah ngkei pitulungan kula kaya Gusti Allah maringi pitulungan sahabat Jabir. Wis sahabat Jabir wis wayahe nikah, sak apik-apike sing mbok nikah iku perawan. Sahabat Jabir meneng-meneng rabi rondo.
Lah ya Kanjeng Nabi perintahe kok nikah perawan, sahabat Jabir nikah karo rondo. Timbali karo Kanjeng Nabi, kok iso rabi rondo iku piye ceritane? Kanjeng Nabi, adik kula niku cilik-cilik. Lah nek kula niku rabi perawan, rak ya ngemong. Tambah momongan anyar. Tapi nek rabi rondo kan pun pengalaman. Jadi pengalaman dijak ngrumat adik. Mulane sing gadah adik kathah rabine karo sapa? Rondo. Lah iku ceritane sahabat Jabir. Mulane kok wong rabi rondo iku ana sanate. Ya Kanjeng Nabi piyambak ya nikah karo rondo, sahabat Jabir bin Abdillah niku ya nikah karo rondo. Padahal Kanjeng Nabi perintahe kongkon perawan. Bismillahirrahmanirrahim. Anin Nabi dan ceritakan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ustune Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi mazala ora leren sapa Jibril malaikat Jibril. Iku yusi wasiat sapa Jibril ni ing ingsun bil jari kelawan ngapiki tangga. Jari dari tegese omahe tanggane omah la daril masjidi ora omahe masjid. Awil ribati utawa pondokan awil madrasati utawa tangga madrasah. Hatta donantu sehingga nyono sapa ingsun anahu ing sedune anahu ing sedune malaikat Jibril ngoten nggih iku ya ja'alun ndadekaken sapa malaikat Jibril hu ing jar ndadekaken warisan ing wong kang ahli maris minjari saking tanggane jar bi ayak mura kelawan yen to perintah sapa malaikat Jibril ing ingsun anillahi taala saking Allah taala bijak lisahmin kelawan ndadekaken bagian lahu kedue jar fi mali jarihi ing dalem bandane tanggane jar fayat lubu mongko luru sapa jar mura atal jari ing ngreksa tanggane wal qaribu tawi tangga kang parek iku asad luwih banget minal baiti tinimbang saking tangga kang adoh bi ayun sika gambare yang kelonto ngarepaken bagus utawa nasihati sapa manhu ing jar fi dinihi ing dalem agamane jar wa yuwasi lan bagusi sapa man hi ing jar fi dunyahu ing dalem dunyane jar utawa ngreksa sapa man hi ing jar fi dunyahu ing dalem dunyane jar. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, malaikat Jibril iku ora leren-leren wasiat ning aku. Maksudnya malaikat Jibril wasiat ning Kanjeng Nabi niku atas perintahe Gusti Allah. Malaikat Jibril gak leren-leren wasiat ning aku supaya ngapiki tangga. Maksudnya tangga omah, dudu tangga masjid, dudu tangga pondok, dudu tangga madrasah. Kaya-kaya sampai tak sangka nek malaikat Jibril ku kepingin aku ndadekno tangga niku termasuk ahli waris. Saking pentinge tangga. Tangga niku penting. Soale tangga niku manfaate kathah. Umpami kula jenengan enten kobongan, kira-kira sing nulungi dhisik dhewe dulur Surabaya apa tangga? Tangga. Umpama jenengan gadah damel sing rewang gleput niku dulurmu Kalimantan apa tangga? Tangga. Nek eneng keluarga kita kapundhut sing duduk kuburan wi dulur Jakarta apa tangga? Tangga. Mulane saking pentinge tangga. Wong kok kelakuane elek, ngeleki tangga, wong ora arah oleh kemanfaatane tangga. Mulane sering kula aturaken ya tangga apik ya kudu diapiki, tangga elek ya kudu diapiki. Tangga apik diapiki ben tambah-tambah apike, nek tangga elek diapiki ben ora nemen-nemen eleke. Sampai nek musuh tangga sing kelakuan elek aja gampang baper. Tangga elek, wong urung mbok eleki wis kelakuane elek, mbok eleki tambah ra nurokno wong. Ya apiki wae. Apiki ae. Ben apa? Ben ora nemen-nemen eleke. Kenging napa teng mriki? Carane ngapiki tangga niku pripun? Nek tangga ana salah ya dinasehati. Urusan donya dijaga. Bapak Ibu pangapunten. Nek diangen-angen polisi sak kecamatan, sak polsek. Niku sing ngantor namung pinten? 13 14. Ngopeni 17 desa. Tapi keadaan donya niki aman. Perkara napa? Tangga karo tangga saling menjaga. Umpama ana wong ndang kepengin gawe ala ning tangga, tanggane kira-kira metu napa mboten? Metu. Niki saking apike hukukul jar, apike hak-hak tangga.
Nek teng hadis-hadis lintu diterangke hake tangga niku napa? Hake tangga niku nek awake apa tanggane susah, awake melok susah. Nek tanggane seneng, awake melok seneng. Nek diundang ya kudu teko. Nek sakit ditiliki, nek kapundhut ditakziahi, diiring janazahe. Lah niku hak-hake tangga. Nek utang ya disauri ya tanggamu utang ya kudu disilai. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan pengen utang kula tak sili Pak, tapi kula nek nyili padha karo UMR Bojonegoro maksimal ya 1.600.000. ping pindho wis ora oleh. Soale napa? Ngutangi tangga sing wajib niku nggo kebutuhan saulan nggo mangan. Wong Bojonegoro saulan nggo mangan 1.600.000 wis cukup. Ora kadang-kadang Pak Yai kula utang pinten Mas? 8 juta. Lah kok kathah ajeng damel teras niku kurang. ngempet sedelok wong dadan teras kok adan alasane tukange sagete sakniki. Lah dibodhoni tukange kuwi, bodhoni tukange. So, iya. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ana sing ape tuku PCX kurang 9 juta. Timbang kredit Pak Yai utang jenengan. Lah motor kula elek aku ngono. Aku nek ngaji nggo iso gun kebubit ya dienggo ngetero anak tok. Ya ora duwe PCX tambah mbok utange tuku PCX. Reno-reno ae. Mulane sampean utang aku gak apa-apa, tapi maksimal 1.600.000. Soale UMR Bojonegoro iku sakmono kuwi umpama pantese wong mayang kawis mergawe ning toko sak wulan pira? 1.600.000 wis larang ya. Oh ya kuwi pantese wis sakmono kuwi. Piro-piro diutangno bablas yakin. Musuh rai-rai ngene iki pengen utang kabeh kok model iki. Piro-piro ya entek, Pak. Utang bareng-bareng ya. Piye? Mantuk utang bareng. Lah iki ping 1.600.000 ya wis luwung. Iki luwung to. Bismillahirrahmanirrahim. Wis api ana karo tangga. Wa mazalalan ora leren-leren. Lho ora ana lho kiai sing wani ndang utang karo aku ngurani sing wani. Jajal ana sing model ngono. Mboten enten. Utang ora apa-apa, sing penting aja utang duit mana. Utang aku ora apa-apa tapi maksimal 1 juta. Mudah Pak ya. Riyen kok kali atus sak 1.600.000. Biyen aku ngutangi to wong mayang kawis, pokok wong mayang kawis iku biyen 20 juta, karo umine 20 juta. Saiki wis 75 Mas. Dadi dhuwitku 75 digowo sak mayang kawis. Aku ya roh wong-wongane ya tak cateti Mas, ya roh wong-wongane. Ya ana sing balik, ya ana sing ora. Ana sing nyaur, ana sing ora. Umpama gak balik aku ya rido, minimal gak ngarah utang neh. Iya, kok sampean karo ora. Prasamu. Lah sing balik apik, dititini kok 3 wulan utang neh diutangi neh. Kok entek datane. Bismillahirrahmanirrahim. 75 juta cara sampean mbok tuku apa? Wah, orang ngarah ngutangi wong 75. Bismillahirrahmanirrahim. Pun wa mazalalan ora leren-lereng sapa malaikat Jibril iku. Wa mazalalan ora leren-lereng sapa malaikat Jibril iku yusima wasiat sapa malaikat Jibril. Ni ing ingsun. Bin nisa'i kelawan ngapiki wong wadon. Hatta dzonantu singgo nyono sapa ingsun annahu stuhne malaikat Jibril iku sayuharrimu bakal ngaromaken sapa malaikat Jibril ngaromaken talaqahunna ing megat nisa. Sing nomor 2 malaikat Jibril gak leren-leren wasiat ning aku supaya apik karo bojo wedok sampai tak sangka pegatan kuwi hukume haram. Pegatan iki tak sangka hukume haram. Najan pegatan iku halal tapi barang ingkang dibenci kalih Allah. Mulane wong lanang kudu sayang karo sing wedok kudu sayang karo sing lanang. Sayang niku napa? Wong lanang niku sayange wong wedok siji kanthi tanggung jawab. Kanthi tanggung jawab. Wong lanang kok wis tanggung jawab, maisyahe dicukupi, zahir batine dicukupi, kuwi termasuk wong sing tanggung jawab. Wong wedok kasih sayange karo wong lanang apa? Setia. Dadi nek wong wedok kudu setia ning ngene wong lanang kudu tanggung jawab. Mulane wong lanang gak wajib setia. Mulane wong lanang oleh rabi 2, 3, 4. Soale wong lanang sing kasih sayange dhuwur ning ngene wong wedok, wong lanang sing duweni tanggung jawab. Dadi wong lanang kasih sayang dengan tanggung jawab, wong wedok kasih sayang dengan kesetiaan. Nek wong lanang ora wajib setia.
Cocok ya. Wah. Loh, cocok piye? Pancen ngono, undang-undange ngono. Ayo, Mbak Nak wis muni lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Umpama ana wong lanang setia. Neng omah ya ora gelem nyambut gawe, ora tau ngkei nafkah batin tok ning omah setia. Piye jajal wong wedok? Lempok. Tapi wong lanang ndang tanggung jawab, omah digawekno, mobil dikei apa-apa dicukupi, kasih sayangnya dicukupi, dia ditunggoni, ya dinafkahi zahir batine. Tanggung jawab. Cuma umpama nikah nah ya ora apa-apa, wong ora wajib setia. Mulane fangkihu ma tabalakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba. Cuma gunge ning sing wani praktek. Ngawiti to. Yo Mas Taib ape ngawiti Dik. Yo ngaji akhiran tambah ngajak guyon. Malaikat Jibril wasiat ning ngene Kanjeng Nabi supaya ngapiki wong wedok kaya-kaya pegatan kuwi hukume napa? Haram. Artine aja sampai terjadi pegatan, berilah kasih sayang ning gone wong wedok. Wa mazala. Lan ora leren-leren sapa malaikat Jibril iku yusi wasiat sapa malaikat Jibril ing ingsun bil mamlukina kelawan pira-pira merdekaaken budak. Ngapiki pira-pira budak kang den miliki. Hatta dzanantu singgo nyono sapa ingsun annahu stuhune malaikat Jibril iku ya ja'alun dadekaken sapa malaikat Jibril lahum maring mamlukin waqtan ing waktu ida balagha nalikane tumeka apa waktu hum ing mamlukin ya ikuna hale padha merdeka sapa mamlukin fihi ing dalem waktu ai fi dzadikal waqti tegese ing dalem mengkon-mengkon waktu min ghairi anakin saking tanpa pira-pira perbudakan utawa saking tanpa merdekaaken. Dadi ngene, perbudakan itu dimulai jauh. Perbudakan itu dimulai jauh sebelum Masehi. Hari ini anak-anak modern ketika membaca kitab-kitab klasik, kitab-kitab kuning, kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama di antara tahun 300-an Hijriah, seakan-akan Islam itu sebagai pelopor perbudakan. Padahal sejarah membuktikan bahwa Islam adalah pelopor memerdekakan para budak. Jadi biyen terjadi banyak peperangan sehingga orang-orang Eropa niku mendet pegawai niku saka Afrika. Orang Afrika niku orang berkulit hitam dan tidak berpendidikan, dianggap kaya kewan. Sehingga sekali iso tuku wong Afrika niku terus dicap. Cara Prawata, juragane jenenge Prawata, Pak Prai duwe stempel tulisane P dicap ning anggota tubuh. Iso ning lengen, iso ning gulu, iso ning sebagai bentuk bahwa dia budak milik Pak Pra. Kesepakatan dunia, budak yang ingkar lari wajib dihukum mati. Islam datang. Sampai Kanjeng Nabi ikrar bahwa wong nek merdekakno budak ganjarane luweh ngene-ngene Masya Allah. Karena budak itu harganya mahal, Pak. Gak mahal piye, tuku budak dikongkon kerja tanpa upah. Umpama budak wedok amat niku ya dikongkon kerja tanpa upah. Islam punya aturan detail tentang kitabul itqi. Siji, ana jenenge budak mudabbar. Sampai ning kene kan malaikat Jibril wasiat ning Kanjeng Nabi, api ana budakmu sampai kaya-kaya kudu ana wektu sing budak iku merdeka pada waktu itu tanpa dimerdekakan. Asline piye carane donya iki gak ana sistem perbudakan. Akhirnya Islam membuat rumusan ada namanya mudabbar. Mudabbar iku piye? Budak iki tak kei surat. Cara surat zaman debian lempengan dari logam. Disestempel karo sing duwe budak bahwa ketika sewaktu-waktu aku mati maka engkau merdeka. Jenenge budak apa? Mudabbar, ngenteni juragane apa? Mati. Sing loro ana budak jenenge mukatab. Mukatab niki ngene, Cung, kowe mergawe setengah hari. Koko sing setengah hari golek dhuwit mergawe ning nggone wong liya supaya digaji. Cicilono aku. Koko nek kowe wis duwe cicilan sakmene tak hitungi sampai kok regamu wis cukup, kowe merdeka. Jenenge kawula mukatab. Wis, ana jenenge amat.
Ummul walad. Ana budak ayu. Iki nek dikongkon isah-isah terus kok ngesake. Dikongkon nyapu tok ya ngesake. Oleh dikumpuli. Ora zina. Mamluk iku ora zina. Ketika dia tidak punya suami, maka sayyid oleh ngumpuli budake. Dengan ketentuan apa? Ketika anak lahir dari sayyid, anaknya merdeka. Ketika anaknya merdeka, maka ini menjadi ummul walad. Lah nek menjadi ummul walad, maka otomatis merdeka. Jadi banyak cara secara Islam memerdekakan budak. Cuma kadang-kadang wong Arab Saudi sing kurang ajar nganggep TKW saiki ning kono diarani budak. Akhirnya ora digaji, kadang dikumpuli tok. Oh, kurang ajar itu berarti gak ngerti hukum-hukum syariat. Bismillahirrahmanirrahim. Wis sampean kok bayangno budak sing model piye sampean? Wong sing bayangno ki lho sing ora tak critakno modele iku. Sing pertama jenenge apa? Mudabbar, nomor loro apa? Mukatab, nomor telu jenenge ummul walad. Bismillahirrahmanirrahim. Siji ape ana tangga, nomor loro ape ana bojo, nomor telu ape ana budak. Wa mazalalan ora leren-leren sapa malaikat Jibril. Iku yusi wasiat sapa malaikat Jibril ing ingsun bisiwaki kelawan siwakan. Hatta dzonantu singgo nyono sapa ingsun anna hustune siwak iku fardhotun fardu. Malaikat Jibril gak leren-leren wasiat ning aku supaya nglakoni siwakan niku ngresiki untu supaya ambune cangkem niku enak dengan alat apapun, dengan cara apapun. Mulane kula jenengan nek jaman biyen siwakan nganggo kayu arok. Kayu arok. Biasane wong nek bakdo umroh, bakdo haji ngoten niku rak nggawa kayu arok. Siwak iku penggaweane, kayune dudu kayu siwak, kayune jenenge kayu arok, penggaweane jenenge siwak. Tapi wong kene ngamuk pokoke nek muni yo kayu siwak ngono wae. Pangapunten, berarti awake nek wayah sikatan wis ana odole terus mancep ning kene diniati niat ingsun siwakan krana Allah. Niat ya iku wis siwakan. Niat ingsun siwakan krana Allah. Lah nek nganggo kayu arok ya wis niat ittiba Rasulullah. Hukumnya tetap sunah, nganggo arok ngene iki tetep sunah, tapi sikatan ya tetep hukumnya sunah. Nganggo kayu arok, lah sing penting niate. Terus Kanjeng Nabi di dalam siwak itu ada 70 keutamaan. Sing 40 balik ning akhirat, sing 30 balik kemanfaat ning alam dunya. Iso nyebabno sehat, iso nyebabno cerdas, iso nyebabno sel-sel tubuh ini. Lah ngoten niku sing balik ning alam dunya. Sing kathah balik teng akhirat. Sampai salat sak rakaat nganggo siwak iku luwih utama tinimbang sekian rakaat sing ora nganggo siwak. Pun, tapi sakniki sedaya insyaallah pun sikatan sedaya nggih. Zaman saiki wis ra usum untu ireng ra usum. Kok ana wong untune ireng berarti kakean rokok karo ngopi. Ora perkara kurang siwakan, tetep siwakan wong saiki. Cuma untune ireng perkara entek kena kopi karo apa? Rokok. Terus kena panas adem akhirnya meritili untune. Masyaallah, sikatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mazalalan ora leren-leren sapa malaikat Jibril iku yusi wasiat sapa malaikat Jibril ni ing ingsun fil jamaat bis sholati kelawan salat fil jamaati ing dalem salat jamaah hatta dzonantu singgo nyono sapa ingsun annahu ingstune kelakuan iku layak baluran rimo sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ora rimo salatan ing salat illa fil jamaati kejaba ing dalem jamaah. Malaikat Jibril wasiat ora leren-leren wasiat ning aku terus Kanjeng Nabi supaya nglakoni salat jamaah. Sampai tak sangka Gusti Allah iku ora nrimo salat kejaba namung kelawan jamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bis 27 darajah. Salat jamaah iku derajate luwih akeh kacek 27 derajat tinimbang salat ijen. Ngeten iki jaman biyen dienggo pujian. Monggo sederek sami jamaah salat ganjarane 27 derajat sing teko ya wong kuwi.
Sak rono-rono ya krungu 17 derajat sing jamaah ya wong kuwi ya. Iki ketoke tarawih iki pemain cadangan wis ilang kabeh ya. Karek pemain inti tok ya. Mengalami kematian. Iya, awal-awal kae pemain cadangane kuwatah. Saiki sing teko karek pemain inti ya. Oh, wis. Maju. Wah. Wis, ya aja maju lah. Anggapan itu wah ini pemain inti semua ini. Kira-kira sing jos ya iki pemain inti. Sing liyane kan pemain cadangan to. Tapi wonge rasah lokno kok bolokno. Karo Pak Yai dianggap pemain cadangan sampean. Memang salat jamaah niku Masya Allah fadilah kathah. Zaman Sayyidina Umar bin Khattab niku nate beliau niku badhe jamaah salat zuhur ngeten niki terus niliki kebun kurma. Niki pun terangaken teng kitab Minah Husaniyah. Niliki kebun kurma niku kok ijo-ijo, kok apik-apik, seneng pancen wong nyawang ijo-ijo niku seneng. Barang seneng mireng-mireng sahabat Bilal adzan teng Masjid Madinah. Masjid Madinah sahabat Umar bin Khattab yo gage menuju Masjid Madinah. Ternyata sampai masjid salat jamaah sampun dipun lampahi. Ngoten niku Sayyidina Umar bin Khattab keliling Madinah. Sapa sing gong jamaah salat asar? Ayo jamaah karo aku. Sapa gengsung jamaah salat asar? Ayo jamaah karo. Keliling Madinah, ora nemu wong siji-siji sing durung jamaah salat asar. Kabeh wis nglakoni. Teng mriki nggih ngoten nggih. Alhamdulillah, wis mirip-mirip Madinah kene. Wis sing penting mirip-mirip dhisik lah. Ora ana wong sing ora jamaah salat asar. Getune ra karo-karuan. Ninggalno jamaah salat asar ping pisan, getune gak karo-karuan. Maghrib piyambake syahadah kali Rasulullah, ya Rasulullah, aku saksikan atas engkau kebun kurma yang menyebabkan aku meninggalkan jamaah salat asar ya Rasulullah, aku infakkan fi sabilillah. Gara-gara ninggalno jamaah salat asar ping pisan, kebun kurmane niku lho diparingno sabilillah. Iki cara sampean terok Sayyidina Umar bin Khattab yakin bangkrut sampean. Apa sing kira-kira ora? Entek yakin. Wayah adzan numpak mobil, nyoh mobile. Wayah adzan numpak motor, nyoh montore. Wayah adzan apa nek wayah ngene iki? Halah panenan entek kabeh to. Kukut kabeh. Betapa jarak kita, kesolehan kita dengan para sahabat sampai kaya ngoten niku. Masya Allah, niku hikmah fadilah salat napa jamaah. Imam Ali Zainal Abidin niku gadah santri jenenge Syekh Ali Al-Mursafi. Sinten Syekh Ali Al-Mursafi? Syekh Ali Al-Mursafi niki gadah kebiasaan mulazamah bil jamaah. Dadi dhek gak tahu ninggalno salat jamaah. Maghrib niku ketekanan tamu, kerawan dayoh ngajak ngobrol jenenge kanca. Arep dijak salat jamaah ki sangane piye? Dikongkon muleh ki yo sangane piye? Akhire dienteni ternyata betul qomat. Bareng iqomah tamu niki pamit, bareng pamit Syekh Ali Al-Mursafi menuju masjid, ternyata salat Isya sampun dipun lampahi. Keliling Baghdad deh. Sami kali Sayyidina Umar. Sapa sing gong jamaah salat Isya ning perapatan, ning warung-warung, ning dinggon, sapa sing gong jamaah salat Isya? Aku konconi jamaah, aku konconi jamaah. Siji-siji ora nemu, Mbak. Kabeh wong sing urip zaman niku mpun salat jamaah. Ning kene cara kene golek ning perapatan ujek ning to ora kira-kira. Wah. Kok jangan-jangan akeh sing ning perapatan karo ning kene. Akhirnya ngetunine Salim Al-Mursafi ling dawuhe Kanjeng Nabi nek salat jamaah luwih apik 17 derajat timbang aku gak salat jamaah, aku salat Isya tak baleni ping 17. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar sampai ping 17. Nek sampean yakin ora ngrah plaur, yakin ora plaur. Wong traweh ini asline rada ngempet tok. Nggih, mau statusnya WA tok. Masya Allah Ramadan sebentar lagi berlalu. Alah. Wong asline ya abot ora karo-karuan. Niki dibaleni ping 17. Bakda ngoten niku perkara keselen. Lah nek 17 ping 4 iku pira-pira? 108 rakaat. Lah tarawih niku 20 rakaat, iki 4 rakaat dibaleni ping 17. 108 rakaat. Keturun Syekh Ali Al-Mursafi niku keturun. Bakda keturun niku piyambake nyipi kaya-kaya niku piyambake niku numpak jaran.
numpak jaran tengah jeng riko enten rombongan kathah piyambake degar kepingin bareng utawa kepingin nyalip rombongan ngarep. Bareng semakin degar nek arep-arep kono ya ngadoh, parek kono ya ngadoh. Akhire sing ngarep niki ngertos. Ali, dalem. Sampeyan kok degar-degar iki pengin nyalip kita to, pengin barengi kita. Nggih, ora ngarah iso Ali, masuk kowe degar-degar ora ngarah iso. Lah kok saged? Kita niki wong sing jamaah salat Isya. Sedangkan sampean salat Isya mbok baleni ping 17 ora iso. Saged dipahami nggih maksudnya nggih. Awake salat Isya dibaleni ping 17 niku mboten saged ngalahke salat Isya jamaah ping pisan. Wa mazalalan ora leren sapa malaikat Jibril. Iku yusi wasiat sapa malaikat Jibril ni ingsun bi qiyamil laili kelawan salat malam. Ai bi salati tahajudi kelawan salat tahajud ba'dan naumi ing dalem sakwise turu. Hatta donantu singgo nyono sapa ingsun ana husnune kelakuan iku lanau mau ora ana turu iku maujud bilai kelawan wengi. Malaikat Jibril gak leren-leren wasiat ning aku supaya aku nglakoni salat tahajud. Kaya-kaya timbang ra tahajud ora sah turu. Masya Allah. Kanjeng Nabi dawuh qiyamul laili da'bus sholihin. Salat tahajud kuwi ciri khase wong saleh. Indikasi jenengan saleh napa mboten niku tahajud. Jenengan kok ditegir karo Gusti Allah gampang tahajud, berarti jenengan saleh. Loh, hanya orang saleh sing iso tahajud niku wong saleh tok. Sedekah ora kudu saleh. Sedekah niku ora kudu saleh. Koruptor pun sedekah pintere gak karu-karuan. Dhek koruptor nggarong duit rakyat, tapi urusan sedekah ayo. Kok jenenge koruptor? Wong kafir pinter sedekah. Tsunami Aceh sampai nyumbang pinten? Wes ora usah tsunami Aceh, Palestina jenengan nyumbang pinten? Ronaldo wong ndi kuwi? Portugal. Kowe ora Islam. Tapi nek nyumbang Palestina kathah. Lho, urusan sedekah dudu urusane wong saleh. Masih wong kafir, wong fasik pinter sedekah. Tapi jajal koruptor kon tahajud, orang arah kuat. Soalnya gak iso pencitraan. Iki namung hubungane piyambake kali Gusti Allah. Mulane indikator kula jenengan iki saleh napa mboten, tahajud napa mboten. Mulane jere Kanjeng Nabi, qiyamul laili da'bus sholihin. Salat malam itu ciri khasnya orang saleh. Mulane para kiai-kiai ngoten niku, enten wali-wali ngoten, ora tahajud iso nangis deh. Getun kaya kelangan emas pirang gram ngono modene getun, ya Allah. Kok ora tahajud ki aku nglakoni dosa apa? Kok ora tahajud nglakoni dosa apa? Jenengan nggih ngoten nggih kira-kira nggih ngoten nggih. Cara gak tahajud ngoten ki aku nglakoni dosa apa terus di model alhamdulillah. Qiyamus sholih apa qiyamul laili da'bus sholihin. Qiyamul lail itu menjadi ciri khasnya orang saleh. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi pondok-pondok kok mboten diwajibne qiyamul lail Pak Yai. Pondok jenengan nggih mboten kula wajibne. Supaya dadi ciri khase nek iku sunnah. Lare nggen kula niku 300 sekian, gampangane dihitung sak gurune sak apa-apane sak keluarga ndel 400 misale. Kuwi sing tahajud tak hitung cah 11. Cah 11. Nek poso Senin Kemis cah 40. Dadi 10% iku poso. Poso Senin Kemis itu cah 40, sing tahajud antarane 11. Kuwi maksudnya sing ning masjid lho ya, sing ning kamar-kamar aku ora nilik-niliki, engko ning kamar ya ora ora. Tapi nek ndelok petenge ya ora eneng ketok ya. Wis sing ning masjid, sing ning anu kuwi tak hitung ono cah 11. Supaya apa? Supaya menjadi tabiat. Lah nek tahajud diobrai qiyamul lail ayo bangun ngersulo yakin ngersulo. Wong bocah sak munu-munu kok yo ngersulo. Alah kok jenenge cah sak ngono wong gerang-gerang ngersulo ya. Wong tua-tua umpama digarap ngono ya tetep ngersulo. Mulane iku karakter. Bismillahirrahmanirrahim. Terus Gusti Allah gawe hikmah. Tondo senenge Gusti Allah ning gone wong sepuh. Wong niku nek wis umur 50 munggah. Kuwi digawe rapate iso turu tanek nek bengi. Jam 2 wis tangi, ketap-ketip sampai esuk. Nek wis umur 50 lho. Kabare ngono kabare.
Sampeyan rongane 50 to? 50 pasar. 50 pas. Ya nek jam 2 wis cek turu tanek. Tanek ya. Allah. Iki ora dikeki tondo iki, wis bahaya iki. Wah, mesti ini nek wis umur 50, kuwi jam 2 ketap-ketip ra iso turu, kuwi Gusti Allah kangen. Ndang gage wudu, ndang gage salat, ndang gage tahajud, ndang dilakoni sampai fajare, nglakoni salat sunnah mutlak, tahajud, salat hajat, salat tasbih dilakoni. Wis umur 55 ra iso turu, jam 2 ketap-ketip dipreksakno Bu Bidan. Niki kula darah tinggi napa pripun Pak Mantri? Gusti Allah niku pingin jenengan ndang sujud, jenengan niku disenengi Allah kongkon tahajud. Mulane wong nek wis umur 50 munggah swidak, nek bengi ora iso turu ndang madhep pangerane, kok tambah buk tensi terus. Yo. Wes, yo ditensi yo ora apa-apa tapi yo tahajud ngono maksude. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Soale kula nggih dijaluki suwuk nggih nate. Wong umure 35, kula niku nek dalu mboten saged tilem nggih. Pikiran kula rono rene ape turu-turu kok gak iso Mbah tahajud, Mbah. Gusti Allah kangen kok tambah jaluk suwuk pengin turu tanek aku. Ning kuburan tanek. Piye? Ning kuburan tanek. Lah nek cah nom-nom ngene iki alah tanek kira karo-karuan. Wa mazalawan ora leren-leren. Sapa malaikat Jibril iku yusi wasiat sapa malaikat Jibril ni ing ingsun bi zikrillahi kelawan zikir ing Allah. Hatta dzanantu singgo nyono sapa ingsun iku la anna hatta dzanantu singgo nyono sapa ingsun ana usune kelakuan iku layang fawora manfaati apa kaulun ucapan illa bihi kejaba kelawan zikrullah ai bi zikrillahi kejegese kelawan zikrullah. Malaikat Jibril ora leren-leren wasiat ning aku supaya zikir ing Allah. Sampai tak sangka ora ana sing manfaat metu saka lisan kejaba namung zikir. Zikir niku ana loro, ana zikir khafi, ana zikir jahri. Ana zikir sing diucapno ning jero ati, ana zikir sing diucapno nganggo lisan. Sing diucapno nganggo lisan jenenge zikir jahri la ilaha illallah, la ilaha illallah jenenge zikir jahri. Ana zikir khafi utawa zikir sirri, sing zikir iki ora diucapno nganggo lisan tapi diucapno nganggo ati. Apik pundi antane zikir sirri khafi karo zikir jari? Kabeh apik. Karek awake nek nggongno ning makob endi, ning wukuf endi. Nek wukuf adadi. Sampeyan angen-angen awake dhewe, ana wong mencapai makob wukuf adadi. Wukuf adadi niku pripun Bapak Ibu? Wukuf adadi kuwi lisane muni tapi atine ora muni. Lisane muni, akale teko ngendi-ngendi. Niku jenenge wukuf adadi. Wukuf niku kedudukan, panggok. Adadi niku hitungan. Dadi nek sampean zikir lisane muni atine ora eling Allah, akale ora eling sapa-sapa ngalor ngidul teko ndi-ndi, sak akeh-akehe niku zikire. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah kok klambine kok anyar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah padahal duwe utang aku rong bayar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wayah tahlilan ning ngene wong, la ilaha illallah, omahe kok dicet neh, la ilaha illallah. Padahal utang ning nggonku Gung, nyaur lah. Ngoten niku berarti wukufe napa jenengan? Adadi. Lah nek wukuf ngono ki nek zikir saakeh-akeh. Dimanapun apapun kenging napa kok ngoten? Kok salah sijine hitungan sing akeh kuwi iso jenthok. Kok iso jenthok, mbuh jenthok ikhlase, mbuh jenthok napa wujudine, mbuh jenthok pas diterima Allah ngoten niku jenthok. Mulane ora sah gampang. Aku zikir kok ora tau eling Allah ya atiku wis ora apa-apa, sak akeh-akeh. Sing nomor loro ana wukuf zamani. Wukuf zamani kuwi ora peduli wektu, ora peduli hitungan. Dia setiap waktu ingat kepada Allah. Dhewe umpama ning gone wong keramaian ketoke manggon ing panggonan sing rame tapi atine bareng karo Allah. Dhewe ketoke ning pasar ngedoli bensin, ngedoli rokok ketoke tapi atine bareng Allah. Ragane wae ketok rame karo menungso tapi atine bareng-bareng karo Allah. Wong sing wukuf zaman ngene iki ora sah zikir akeh-akeh.
Wong atine wis Allah, Allah, akale wis eling Allah terus, atine eling Allah terus. Zikir ping pisan ning atine wong wukuf zamani. La ilaha illallah. Ping pisan atine ndredeg ulune mengkorok kuwi ngalahke zikire wong wukuf adati 4.000 zikiran, 4.000 wong. Nah, kira-kira sampean iki sing zamani apa adati? Oh, wong beda. Aku kadang-kadang ya sok zamani ya Pak ya. Iya. Ngolah maleh ya jenenge bungklon ya kuwi Pak. Wong wukuf kok ngolah ngaleh jenenge apa? Bungklon. Ana wali kok bungklone ana to piye? Nek wali ki nek wukuf zamani ya wukuf zamani, nek wukuf adati berusaha piye carane jadi zamani. Wukuf zamani niku selalu terikat hatinya dengan Allah. Sehingga umpama ning pasar najan awake bebarengan kaya wong rame, dhek ya kadang zikir ning Allah. Sampai pangapunten. Ana wong-wong sing mengkape wukuf zamane ngoten niku tambah ning orkesan. Wong-wong padha ndut-ndut, dhek ya melok ndut ngene, tapi atine iku zikir Allah. Dhek rumangsa hampa ning keramaian, tapi atine ndongakno wong-wong sing maksiat. Sampeyan oleh Mas Taib ana orkes ruwame sampeyan melok ndut-ndut ngene tapi atine wukuf zamani. Dongakne wong-wong sing maksiat. Ya Allah, wong-wong maksiat jenengan sepuro kei hidayah. Terus jenengan zikir la ilaha illallah ngalahke zikir wong 4.000 sing jumlahe 4.000. Padahal sing delok orkes mung 1.000. Kenek nore jebret tobat napa mboten kira-kira? Tobat wis ndang do ndelok orkes kabeh sesuk. Sing wukuf zamani, sing kok adati yo ketut. Ketut. Sing wukuf adati yo ketut. Kok penak. Kok penak yo ndut-ndute tambah ketut lah. Mulane nek ana wong kira-kira alim. Kok sapa nggon pelacuran husnudzon mawon. Sapanya dhek iku ngetrapno wukuf zamanine sehingga pelacur ning kono sedilungkas do tobat. Nek ning keramaian kok ana kiai ning kono, oh sapa nyono dilungkas wong sakmono kae padha tobat. Tapi nek wis sobo kunu terus lah nek wis pirang-pirang tahun gak ning do tobat, oh iku dudu wukuf zamane, kuwi wukuf adati memaksakan diri. Akhirnya tambah hobi, tambah dhek sing nekakno. Wah, iku tambah repot. Jadi sing iso ngukur kita. Orang lain nggak bisa mengukur kecuali guru kita. Kecuali guru kita. Wong liya gak iso ngukur. Iki adati iki zamanika. Makane malaikat Jibril selalu wasiat ning aku supaya zikir ing Allah kaya-kaya ora ana barang sing metu saka lisan sing manfaat kejaba nama zikir. Niki benjing pun prai nggih. Kula kepingin silaturahim. Maksudnya kula njaluk bahal tenggene guru-guru tenggene niku nek mboten wayah ngeten iki mboten saged. Etok-etok engke THR tapi perkara riyaya gak iso rungu ngono maksude. Riyaya yo ning omah engko metu sedelok yo ngecewakno wong akeh. Dadi yo ngeten iki yo riyayane ngeten iki. Kula istihati umpama teng Ponorogo teng Ponorogo wayah ngeten iki. Kesempatan kula 5 dina keliling. Rono rene njaluk sepuro. Yo terus napa jenenge wong tau dipintero tau dimulyakno nggih tetep silaturahim. Nek ngajine malam 09.00 terus aku ora kober keliling. Wis malam selawe pun saya nggih niki nggih. Nggih, mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Menawi wonten ucapan tindak tanduk sing boten pantes ngaji kok ngono, nek maca kok ngono, nggih niku sebagai manusia biasa mesti kathah lepat lan salah. Tapi ketoke yo ora patek akeh ketoke yo. Sing ora ngerti yo bener. Tapi aja mbok anggap aku terus aku gak ngerti terus dibodoni yo aja ngono. Kabeh tinakdir saka kene Gusti Allah. Al-Fatihah.